Glugus, glugus, wala. Ketemu lagi masih hari ini cuaca mendung. Kita barusan sampai di angin wis langsung teko mas. Belum memberi kesempatan ke kita. Nah ini madep jalan lingkar Ambarawa, jalan baru itu mas. Wah yes. Ini di kampung Rawa ya mas ya. Itu warung-warungnya, deretan warung-warungnya itu wah sip mas. Hari ini kita masih biasa ditemani sama Mas Fala, senang mancing. Biasa mangkat mancing daripada neng omah diseneni bojone karo goleki Bang Titil. Ngono kuwi Mas, sing penting ngekek-ngekek mancing. Ayo Mas, sing gak nemokke channel iki monggo iso langsung support Mas. Carane iya cara kok wis nganu Gus. Wah nah kuwi pelanggaran mencuri setat ini Mas namanya. Wis engko pindah-pindah ngonoan kuwi kancaku pindah-pindah Mas. Nah ora ngono ketuk dobole golek sing gedhi-gedhi. Padahal ora tau entuk gabrukan kaya sendobul gitu. Wis ngono sih Mas. Gitu dulu. Kita lanjut dulu langsung kita habis prepare. Lanjut. Ngono kuwi. Ramanjur glugus wala lah aja ada diomongi kok ngeyel. Iki wae ngarep prau kok ngeyel Mas kanca kuwi aja kuapok nek ra entuk tak syukur-syukur gitu. Ora perlu tak jongkong gitu. Lanjut dulu Mas ya, lanjut. Kan arep ra kenoy lah ya kebangetan to Mas. Ngosek Gus, glugus, ambles jeru Gus. Wulo. Wah, giat-giati ambles ya Mas. Yo ora iso maem jaire nek telake kesleo to Gus. Wah, ngawur iki. Wis jos Mas pokoke. Pokoke nak rene nak haup iki nyeblake sing bianter Mas ben meriah. Oke lanjut dulu. Gagol aku ya. Ora beres itu. Tuntute Mas. Sepiro Gus? Kok kayane lumayan Gus. Ora cilik banget. Ya lumayan Mas. Rene Mas serbu. Sip pokoke lho. Wes. Lanjut dulu ya Mas ya. Lanjut. Sing nonton kok yo ono. Nonton video kira-kira bantingan. Masuk nonton. Lu sing torong
uploadan pertama wingi 1400 Gus, lho Gus, kena Gus. Wuh. Lep. Nyah-nyalek lah, nyah-nyalek ngek lanjut. Nganya, wih, berote lu. Iki jenenge kena iwak makan. Wugel ki ngene anu Gus, iki saking gendute. Kok saking gendute, saking mangane akeh dadi anu Gus, gendut ya. Termasuk gendut ra Gus iki? Iya tuh ya. Gendut ya. Mabrut. Lanjut. Bahaya meneh. Narik-narik nunggu wong. Teleng kasihan. Walah. Kowe entuk ngenekan lho Mas. Aduh. Itu ngenekan kok ning mburi kamera lho. Ora ya tau doke. Oh, engko tak tayangke ya. Kena Mas, glu. Amblese jios. Karo nge video Mas, lho Mas, etok-etok Mas. Wah, dalam mancing terus maju Mas. Nggih. Kula nembe kok. Nembe ajaran. Glo Gus, kayak mangan kene Gus. Lah ngosek aja bali sik. Wah. Walah 2 kilan paling Mas. Kita tadi di sana Mas. Terus kita pindah ke sini. Malah wis luhur. Kula riyen lho Mas nggih. Jatah luhur ya jatahe pulang Mas. Ini kita spill jalan pulang gampang nak jalan pulang sini Mas. Sip. Deket ini yang barusan tuh harusnya masih hauk Mas, sudah naik beberapa tapi ya memang harus lu pulang ya lu. Ini kan lu Mas do celungup. Sip Mas, Kampung Rawa monggo diserbu, nggak usah ragu-ragu. Untuk yang baru menemukan channel ini silahkan bisa like, subscribe. Untuk yang selalu support channel ini, terima kasih. Mudah-mudahan Tuhan balas kebaikan Anda dengan sebaik-baik balasan. Kurang lebihnya mohon maaf. See you again, see you next time. Bye bye.